padha susukan yo kuduke mateni. Campur sari kok apik yo ngene iki. Apik to, Mas. Kalau wi apik maneh nek sur ngono lho, Mas. Sing semare apik kene bro cokek iki kok mari. Oh iya. Lah iya. Iya. Surne. Sing marai apik iki Mbah Kidang. Lah Mbah Kidang mau. Engko pokoke Mbah Kidang kudu diabsen. Ya toh? Heeh. Semu monggo. Kae. Terang sambut pepandikan. Nuwun Mas Bogel. Luar biasa bola cokeknya Indonesia. Mas Eki, Mas Andi, Mas Joker, Mas. Pokoke nek nyanyi ki aja ning mburi, Mas. Kudu ning ngarep. Saiki tak akali kok mau dicokek bola cokek iki. Mbak Eva, disemanggake ning ngarep. Ning mburi dhewe ditinggal mulih. Jan mesti cokek iki persis karo Pak De Noglong saiki pinter nyanyi. Nggih, salajengipun Mas Keke ya Pak De.